Isi siang Bu, kagem wawancara ayahan basa Jawi kita. Nggih. Dados kagem pitaken pertami sinten asma asli Ibu menawi kepareng ngertos tegesipun asma panjangipun kaliyan sedayanipun. Nami kula Hairunisa. Hayun kagem pitakenan kaping kalih pinten Yuswa Ibu lan dinten wiyosan wiyosan Ibu menawi Ibu taksi ini. 46. Oh, 46 tahun. Kagem pitaken kaping 3 Ibu nate nyambut damel wonten pundi mawon lan pinten gajinipun rumiyin wekdal abah Ibu nyambut damel rumiyin ugi pinten dangu Ibu nyambut damel wonten papan kasebat Rumah tangga. Oh, nggih. Tidak punya maksudnya iki kerjanya itu ibu rumah tangga. Oh, nggih. Di rumah nggih, sama nggih. jualan. Oh, nggih. Oke, pitakenan dhateng sekawan nggih Mbah dados kagem ingkang dhateng sekawan menapa Mbah resani temo wiyosan Mbah? Surabaya. Nggih. Tinggalnya di Surabaya. Oh. Kagem pitaken pungkasan sampun pinten dangu Mbah sugeng wonten tlatah menika Mbah? 24 tahun. Oh. 24 tahun. Nggih. Pitaken kaping 6 nggih Bu. Sampun pinten setunggaling Ibu ngegaguni sesambetan ingkang sae kaliyan tangga sawetawis nggih. Wis suwe tinggal mriki. Nggih. Pitaken kaping 7 kados pundi Ibu tindakake kegiatan dalam tangga kaliyan lancar? Nggih, bersih-bersih omah kali dodolan meracang. Meracang. Dodolan macang pundi? Dekat rumah, di dalam rumah. Oh, nggih. Pitakenan ke-10 kados pundi Ibu ngasta peputra Ibu supados miyos sae malih. Ikuti alurnya anak-anak. Oke. Pitaken ke-11 menapa mawon produk ingkang dipun sadhe wonten toko Ibu? Sembako, mie, gula, beras, telur. Oke. Pitaken ke-12 menapa ingkang Ibu ajeng kagem kita generasi timur? Semangat sinau kali ojo gampang menyerah. Serahkan semua kepada Yang Maha Kuasa. Oke. Matur nuwun Bu, wonten wekdal ingkang sampun wonten paringaken lan matur nuwun kagem Ibu Vivi ingkang midangan ngetaken. Oke. Sudah. Matur nuwun nggih Bu. Matur nuwun. Nggih, nggih. Matur nuwun Bu Vivi. Matur nuwun.